Yalah, apa ini? Lewat kini yuk. Apa itu nih? Kini mu, aku harus lewat kini. Oh, alasan ya, alasan. Baik kok solo guys, lo guys. Kuwi to arep iki jurang guys. Wong tuwa mati ini cah. Nah, ini lo guys lo. Jurang 20 meter. Haji jame main-main iki haji. Pemandangannya guys tetap yo, tetap nomor 1. Ngopo kek guys. Nah, wis. Main-main guys suhune. Halo, wis. Piye trelo kerti ngono ketok piye kek? Ah, wis. Ceplok guys. Guys, ceplok guys. Ceplok guys. Ngacirut. Mat. Rakalap. Masih mencari-cari. Betul. Oh, ada ini deh. Kita lihat apa yang akan dia lakukan, guys. Wis ben, sabahagiane, guys. Sa bahagiane arek ngopo kowe dituntun nah akhirnya sa bahagiane mundur bane arep dunke iki bane arep dunke nah opai aduh gerak pirang meter kok lemah lho ngene kan kene lho kurang sithik banget lho diri tenan iki aduh oh rono gitu guys. Iki main ngopo jadi iki. Aduh tak tak gawe ne jan aduh. Alah iki kata sedih. Lah iso misaman minggo rono iki lho guys. Kedene gak lurus rene lho guys. Ah.
tak gawe ning bae wis, ora apa-apa. Tekan kene tok, tekan dhuwur gawe medune gek mule. Mun asale saya rono ora mampu ku, berat. Heh. Tetep nek munggah rono kae to, guys. Kono kae kan kiri sithik langsung jleng. Darur biasane serut, guys. Ora mampu tepen. Gumute karo ki june kono. Oke, baleni neh, mending pokoke baleni. Dalam proses pembaleni ngadek kok ngadek jelek remnya jangan dicol kok sikil aduh remu mbak nah ngadek jelek langsung remnya ngaruh tipis aja dintol tipis ngadek kok ngadek aduh angel guys kandangan ini angel akhirnya sampai atas ini bejan apa ya lumutnya hijau ada alirannya itu licin banget ini guys itu ada TPA terganggu sama tril-trilan jadi tril-trilan guys aduh maaf ya deh ya.